Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli shiddiqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sugeng para alim, para ulama, para kiai, sesepuh insepuh ingkang dalem kula hormati, sepindah monggo kita sareng-sareng muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala atas taufik hidayahipun Allah, atas pemeliharaanipun Allah. Kita tasih kesang, tasih sehat, tasih iman, sehingga enjang punika kita saged sami-sami nambahi ibadah sunnah inggih punika salat tasbih kanthi keadaan sehat wal afiat. Monggo kita ikraraken syukur bidzalina alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Para bapak ibu, waktu sholat tasbih kita manfaatakan sekedar nginget-nginget pesan dawuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soho angen-angen dawuh Allah Subhanahu wa taala, Allah matur tusabbihu lahus samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Allah matur tujuh langit dan bumi serta seisinya bertasbih datang Allah Subhanahu wa taala. Isine langit, isine bumi niku sedaya tasbih. Wa man fihinna, makhluk-makhluk sing ning jero bumi, makhluk-makhluk sing ning nggo langit niku tusabbihu sami tasbih, memuji datang Allah Subhanahu wa taala. Walakin la tafqahuna, tapi kula panjenengan kan gak roh tasbihahum, tasbihe makhluk ning bumi kabeh, kewan-kewan, godhong-godhong, kula jenengan kan gak roh tasbihe, nggih Mbah nggih. Tasbih modele piye kan ngoten. Mboten roh. Lah terus kula panjenengan iki pantes mawon ngatahaken tasbih. Mergo malaikat nggih maca tasbih, hewan-hewan nggih bertasbih, godhong-godhong wit-witan sing ning bumi tasbih, malaikat tasbih. Bahkan tasbih niku lha nggih kalimat sing disenengi Gusti Allah. Kalimatani khafifatani ala lisan. Kalimat loro enteng ning lisan. Habibatani ilar rahman. Kalimat loro enteng ning lisan. Kalimat loro disenengi Gusti Allah. Saqilatani fil mizan. Berat timbangane pincing pinten kiamat. Wis kok enteng ucapane disenengi Gusti Allah, abot timbangane napa dawuh Kanjeng Nabi. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Tasbih. Milanipun nyuwun sewu. Kula panjenengan pantes nak pesene Kanjeng Nabi sampean bendina salat tasbih. Kira-kira mampu ku bendina salat tasbih dhewe?
gak sempat deh. Ini Mbah Mutin tok sing sempat di tasbih. Alhamdulillah, tambah boten. Tambah boten. Nak raisa sedina seminggu pisan. Ayo nek jamaah tasbih boten. Nak kenama ibu-ibu rong minggu pisan. Nak ra kuat rong minggu sak wulan pisan. Nak ra kuat sak wulan setahun pisan. Iku banget tuh setahun bisa nih. Pendak opo pak. Ya alhamdulillah Ramadan kita empat gitu. Empat atau lima balik gitu. Sekawan gitu. Lu kebangetan setahun pisan ora kuat sak umur pisan. Sampai kajen bi pesen ngono. Mergo opo. Dosa cilik, dosa gede, dosa jarak, dosa ora dijarak, dosa sengaja enggak disengaja, dosa sing awal akhir kabeh di ngapura Gusti. Mulane kula ngejak jenengan salat tasbih niku ikhlas. Monggo sareng-sareng nyempatne mumpung tasih gesang. Allahumma ki mulih kok kok salat tasbih dosane entek kabeh. Allahumma monggo terus golek neh Bu nggih. Darentek golek neh, darentek golek neh. Wis kadung nyinggung tasbih nyuwun sewu siji dina Kanjeng Nabi niku kepethuk sahabat niku kelambine welek. Lho kok iki malah sida ngaji iki kok, Pak. Iki gur-gur aku dikai pentol iki lho, Pak. Aku wis salat tasbih donga wis dadak dikai pentol kon ngaji. Ya wis sak muni-muni kula nggih, Pak. Mboten apa-apa, Pak, nggih. Siji dina niku Kanjeng Nabi sumur sahabat lambine elek. Rusuh ispawaan mau ngeranduwe lah rapatek disenengi duwe rapatek disenengi dunyo ditakoi kowe kok modelmu sedih ngono Kanjeng Nabi kula niku dimungsuhi dunyo dimungsuhi dunyo duwe iki mbleset terus kula dagang bangkrut terus kula usaha gagal terus ya Rasul pripun jenengan paringi donga ya Rasul kersane kula disenengi donya. Kanjeng Nabi langsung matur. Kowe gak kenale tasbihe malaikat. Jajal tasbihe malaikat lakonana. Mergo wa man fihinna makhluk langit ya maca tasbih. Sinten wau? Malaikat. Kowe gak kenale tasbihe malaikat lakone. Nopo ya Rasul tasbihe malaikat. Jebule nopo? Kanjeng Nabi matur. Sampeyan tangiyo fajar. Nah fajar nggih tangi nggih. Wong kene insyaallah doa ling ibadah kabeh wong langgare doa dan kabeh. Mbah langgare tok kok. Nak fajar tangiyo wudu. Salat sunnah qobliyah qobliyah apa? Subuh. Nak wis qobliyah subuh nilai salat nilai dua rakaat salat fajar subuh maksudnya qobliyah subuh lebih baik dibanding dunia seisinya. Orang rakaat subuh lo karo Avanza karo omah apik lo isih menang rakaat subuh. Ini sampean sugih ora iso nglakoni iku. Allahumma iku Gusti Allah. Nek kula jenengan ya tetep milih dompete sing kandel nggih. Salat sunah qobliyah waca tasbih malaikat engko lek lambimu ya ora rusuh ngono kuwi ora elek ngono kuwi. Napa ya Rasul tasbih jubule subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah waca ping 100 ya sahabatku ngoten iya Pak subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah astaghfirullah waca ping 100 iku tasbih malaikat bariku terus salat subuh
Tapi nak jamaah yang masjid itu susu menjadikan. Gini. Bina Allah Akbar, Allahu Akbar. Sholat sunnah rumah saya harus komat. Ayah lah, bantu komat itu sholat. Mau coba biar pak, mau. Lah sampean ngeloloni sik berarti kohomah maca sik utawa budale dhisik nggih. Iku kulo kulo namung maca kitab. Dadi apa Bu tasbih malaikatmu piye? Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Lho ndelalah pirang-pirang dina pirang-dina kepethuk Kanjeng Nabi. Lho, kelambimu kok wis rada apik ngono sing ganteng ngono nggih Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Iki sing rapate-rapate disenengi dhuwit iki nek iso ya iso maca ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyuwun sewu wa man fihinna makhluk yang ada di bumi, makhluk yang ada di langit bertasbih Kanjeng Nabi lungguh. Dicedhaki Abu Dzar. Ewah napa Kanjeng Nabi? Enek krikil ning ngarepan dicawuk Kanjeng Nabi. Jumlahi wakil apitu ya nek luwe krikil matu. Ten astane Kanjeng Nabi iki maca tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah. Abu Dzar krungu. Langsung krungu tasbih niki, suwatu krungu suara. Subhanallah, alhamdulillah. Terus disalehne ning kok lemah meneh, meneng. Terus dibelek Kanjeng Nabi, dikone kok tangane Abu Dzar. Muni tasbih. Terus kok ning isor meneng dipareng ning kok Abu Bakar muni meneh selehne meneng malih kok ning kok Umar Utsman tasbih. Jadi waktu wae maca tasbih. Kira-kira pitik maca tasbih mboten Bu? Pitik maca tasbih mboten? Maca lho kita niku maca tasbih kula jenengan la tafqahuna tasbihahum ndak paham tasbih mbo nak pitik maca tasbih mbo piye ngono nak bar ngendok perkata didelok ra cocok mbo iki tasbih mbo piye Bu iya nak pitik ngendok kan ngoten to nggih pitik ngendok lha piye kula ngaji ning pojok kamu lha yo pitik ambek kula jenengan kae nak kula jenengan to nggih lahir cenger utuh mripate utuh tangane utuh sikile cocok karo bapake. Nggih, enak pitik jajal. Lahir lho bapake iso rek cucuke, enak suwiwine, enak cakare. Lho bareng ngendok kok, lho kok bunder, ra cocok. Oke, melayu ngalor ngidul ra cocok paling tasbih ya iku ya. Ra cocok akhirnya tirakat. Nggih Bu, nggih, tirakat. Poso cara wong basa Inggrise ngono ngangkremi. Ya Din. Sing Mas Udin iki lho Mas. Mas iki lho Udin iki lho. Iki enek Udin iki sing masuk. Iki Mas Udin iki Udin. Ngangkremi tirakat selikur dina Roman poso. Lho wong poso kedungane mandi, Pak. Nggih. Poso. Lah nek poso iki wayahe nah wis kadung ngangkrem mbokai sego ning pinggire lho ora di demek. Poso, durung buka sawe, durung wayahe buka. Apa nek wis wayahe buka ya mencolot entekne kabeh meja semethuk. Teleke iki iso gedhe-gedhe nek rambune sabre. Mulane umum Ramadan niki dongane mandi. Katane zikir nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nyuwun sewu zikir niku diperintah apa? Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Ilingo zikira sing akeh, zikira sing ilingo Gusti Allah sing akeh. Lah zikir niku enten kalih. Siji zikir mutlak, loro zikir muqayyad. Zikir mutlak niku ngeten Pak, yang tidak ada kaitannya dengan waktu, tempat, hitungan. Ora enak kaitane wektu utawa mangsa utawa hitungan iku zikir mutlak. Bebas sementing eling Gusti Allah, maca Quran, ngaji, maca selawat, kabeh gak enak.
Gak enak kaitannya kali waktu sing ditentukne syariat. Niku zikir jenenge zikrul mutlak. Nomor loro zikrul muqayyad, zikir muqayyad yang ada kaitannya dengan tempat, jumlah, waktu. Contoh zikir muqayyad niku kaya zikir senenggo Arafah, zikir nenggo Multazam, zikir nak mlebu WC, kan enak gone dhewe niku. Mlebu WC, zikir mlebu masjid. Saman jajal, nak mlebu masjid dongane piye? Padha gak engko sampean mlebu omah e padha karo iku yo gak to enak tempate dhewe-dhewe. Niku jenenge zikrul muqayyad, sing ditentokne jumlah waktu. Termasuk jumlah niku zikrun sing di ajarin Rasulullah. Kula jenengan niku nak zikir badhe salat. Man sabbaha dubura kulli salatin. Salasan wa salasina. Wa hamidallah salasan wa salasina. Wa kabbara salasan wa salasina. Wa tilka napa? Tis'un wa tis'una. Nak sapa wonge tasbih bar salat ping 33. Lah niku kan enten hitungane. Nggih Pak nggih. 33. Sapa wonge tahmid 33 salasan wa salasina 33. Enak nggih. Sapa wonge takbir 33 enak hitungane. Wa tilka tis'un wa tis'una. Kabeh pira jumlahe? 33 ping 3. 99. Nah niki zikrun muqayyad. Terus napa? Sempurnakanlah 100 dari Kanjeng Nabi. Karo apa sing siji? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nggih ngaten nak wiridan nggih. Nang sangger muni tapi kan karo dasare. Lah niki ngaji pro dasare kan ngaten. Genep pira? 100. Apa manfaate kula jenengan tasbih, tahmid, takbir, bar salat 33. Disempurnakne 100 la ilaha illallah wahdahu la syarikalah mau. Jubule Pak iki dawuh Kanjeng Nabi, ghufirat lahul khotoya walau kana misla zabatil bahri. Jubule ngono. Kalian akan diampuni, kesalahanmu akan diampuni oleh Allah walaupun dosamu sebanyak ombak di lautan. Itu zone akeh kaya apa? Nak bar salat maca tasbih ping pira, Bu? 33. Terus tahmid 33, takbir 33, disempurnakne siji apa? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dosane akeh koyo ombak segoro di ngapura Allah Subhanahu wa taala. Ini kena orang ngaji yo ora rutu, Pak. Pokoke sak remune ngoten. Mulane ngaji bumbung niki Ramadan. Nggih Pak nggih. Bumbung Ramadan dimanfaatkan bijing ahad malih monggo salat tasbih mugi-mugi sampurna ngantos paripurnanipun Ramadan. Dados kegiatan ingkang istiqomah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Terakhir. Terus carane Kanjeng Nabi nak zikir piye? Iki ilmu Pak. Nak zikir Kanjeng Nabi pripun? Kanjeng Nabi jenengan nak zikir nggawa tangan apa nggawa tasbih? Zaman Kanjeng Nabi mboten enten tasbih, Pak. Kanjeng Nabi nak zikir nggawa tangan, tangan tengen. Oh zaman biyen. Iki tangan tengen iki tangan siji ros-rosane pinten? Tiga iki. Siji, loro, telu. Siji, loro, telu. Jajal, sak driji iki telu ping 5 pira iki? 15. Lah nek ping pindho 30 tambah driji siji, telu, 33. Kan jenenge pina zikir go tangan tengen. Ngene, tasbih rumusuh. Jadi kan jenenge pina zikir ngoten.
Lah enek Ibu Sofia istrine Kanjeng Nabi niku zikir biyen nggawa kerikil, Pak. 4000 kerikil. Kanjeng Nabi mlebu. Lah kowe lha opo, Dek? Aku zikir Kanjeng Nabi. Nggawa apa iku? Nggawa kerikil watu iki. Tak wuruki yo. Nggih Kanjeng Nabi. Luwih hebat maneh karo kerikilmu iku. Nggih Kanjeng Nabi. Tasbih sepisan luwih gedhe ganjarane karo hitungan sing mbok itung. Pripun Kanjeng Nabi? Subhanallah adada khalqih. Subhanallah adada khalqih, bilangan makhluk Allah disingkat. Ngono. Dadi maca ping 4000 ambek Subhanallah adada khalqih. Kuwi kulo luwih gedhe ku jere Kanjeng Nabi. Dadi singkat kiai-kiai rapopo bahasa beda, sementing adada khalqih. Saiki Mbah Ran nak yai-yai nak tahlilkan Subhanallah adada ma khalaqallah subhan adada ma khalaqal podo rapopo adada khalqih ambek adada ma khalaqallah sami. Iku memang muni sak ucapan iku hitungan wilangan ciptaane Allah. Allahumma. Jadi kalau jenengan nang zikir nak weruh ilmune kan ngoten ya. Subhanallah adada ma khala. Tapi yo aja mbok korupsi, Pak. Alah ra usah suwe-suwe maca sepisan wae. Adada ma khala Allah wis. Ya mesane sing gawe berkat lah. Kalau ge yo padha se ben biro kok. Insyaallah kulo njenengan ning donya iki ora rugi. Ngoten nggih. Asal sregep ngaji, sregep ngibadah, insyaallah oleh ridhane Allah, oleh petunjuke Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nah, sampean mesti grundel. Lah nek ngono ora usah tasbih. Oh, mboten. Yo tetep tasbih Kanjeng Nabi ora nglarang watune mau mboten. Cuma tak buruk iki sing luwih akeh ganjarane ngoten. Tapi tetep watu oleh. Nggih kula ndemak ya yu. Nak pidak-pidak niku nggo jagung, nggo watu, Pak. Hitungan. Lah saiki sing luwih enak meneh nggo apa? Tas, tasbih iku cuwepet hitungane. Lah enek meneh saiki sing model cetek, cetek, cetek. Apa, Pak? Gayane ngono kuwene, Pak. Canom saiki gaya-gaya ngono, Pak. Kene enek mentol kok drijine niku gayane tasbih. Mbok diwaca apa ora? Melaku-melaku gayane tasbih ngene. Cetek, cetek, cetek ngono. Mboten apa niku namung ngalat, nggih. Sing penting dikire. Bon muga-muga manfaat barokah. Allahumma Al-Fatihah. Panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Alim kasuwun doa saking kula cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wali jami'il muslimin amin.
Allah ngasih banyak pertanyaan di kanan Allah Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli